Pemanasan ki ngene iki. Aja kesusu kon. Iya, kok nek wis saya anget, saya gayeng. Oke, sak jose lho Mas. Sak jose Mas. Ya. Ya, marhaba. Apa kowe itu apa? Baik sombong. Iya, sombong.
Ya. Baik, lagi mana tadi? Enggak ada. Ya ampun. Yes. Taruh jadi tonton deh. Ya, kurang sani. Nah. Iya, apa nonton? Api. Cilik. Rodo cilik, tanggung. Kok gaji. Nek seger, apa? Marang sing duwe lho Lek. Bisa wis tak lek ngoben. Wong nek kowe nang omah airing iki semene ya. Ayo. Ayo, wis kurang luwe lah. Kurang luwe. Ya iki rupane. Heeh, kurang titik ya. Ayo. Apa kowe saya gayeng toh. Saya gayeng no. Nah, iya. Penontonnya ya bola. Semakin malam semakin ramai. Saya empuk-empuk mau kene. Alhamdulillah. Iya. Wono Tirta. Wono Tirta luar biasa. Hah? Bisa ditek? Iya. Bisa ditek? Iya, bisa ditek. Tapi tak nolak orang. Iya. Ayo, lho. Ngono ya kok. Kok teman kok penting aku nang ngono kuwi. Kok masih pangleh ngono kuwi. Apa kowe ra kelingan